Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran ala ni'amillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin bismillahirrahmanirrahim. Huna libasulakum wa antum libasulahun al-ayah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati famar ragiba an sunnati falaysa minni al-hadis. Winantu sagunging para alim, para ulama, para kiai, bapak haji, ibu hajah ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyu ning ilahi minangka panuntun pakiblating panembah luring pabudi ingkang tansah kawula tenggo menggah barokah doaipun hugi ingkang tansah kawula taati. Sesepuh aji sepuh sesepuhan ingkang hagung mastuti dumateng prayoganing kautamet ingkang tansah pantes pinudi linangkung dumateng panjenenganipun Bapak Sutresno saha ibu sekeluarga ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ugi Bapak Kasdi sahibu ingkang tansah kawula hormati ugi para bapak, para pirawuh undangan sedaya ingkang tansah kinurmatan dumateng sedaya pangemban-pangembaning praja satriyaning nagari minangka dados pandam-pandome kawula dasih kang kinasih linantu dumateng panjenenganipun muda taruna saking dusun Ngepeh mriki ingkang tansah kawula hormati ugi. Wonten ing mriki kawula wantun jejer cumantangka wonten ing ngarsa panjenengan sami kawula mboten ateges angir-angirangi tata tapsila. Mboten sanes kawula namung hanetepi jejibahan kawula minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Kasdi sekeluarga. Wonten ing mriki saderengipun kawula matur wonten ngarsa panjenengan sami. Sumangga sepindah sareng-sareng kaderekaken ngaturaken puja dalah puji syukur wonten arsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Bilih menapa ri kalenggahan wonten ing kebak berkah menika kawula lan panjenengan sami tasih pinaringan nikmat taufik hidayah saha maunah saking arsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Pramila sedaya nikmat ingkang sampun katampi kawula lan panjenengan sami sareng-sareng kita ikraraken kanthi syukur maos hamdalah biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang kaping kalih ngaturaken rahmat gi salam kunjuk wonten ngarsa dalem baginda Rasul Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi sareng-sareng mahabbah kanthi maosaken sholawat biqaulina Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Ing pangajab mugi-mugi kanthi sholawat kawula lan panjenengan sami sedaya tansah kadaken umatipun ingkang tansah nampi syafaatipun pitulunganipun min yaumil hadza ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, para pirawuh ingkang tansah kinurmatan wonten ing mriki kawula minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Kasdi saha ibu sekeluarga. Bilih ing kalenggahan menika panjenenganipun saged andherekaken keng putra rawuh wonten ing dalem mriki. Nggih namung kemawon ing kalenggahan menika panjenenganipun badhe matur wonten ing Bapak Sutresno saha ibu wonten ing keluarga mriki mboten kuwawa matur anamung kandhek wonten ing jangga kemawon. Ing keranten wonten ing mriki kawula kasuwun anyarirani saking panjenenganipun ing keranten mbok bilih
mangke atur kawula wonten kirang saha langkungipun saderengipun kawula matur nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang angka sepindhah Bapak Kasdi saha Ibu sekeluarga sepindhah ngaturaken salam taklimipun dumateng keluarga Bapak Sutrisno kanthi ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kaping kalihipun saking Bapak Kasdi saha Ibu boten sanes anamung saged ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak Sutrisno saha Ibu ing keranten ing wekdal enjang kala wau kang putra kekalih menika sampun kawisuda sampun anindakaken ijab kabul kanthi sah menggahipun agami sah menggahipun nagari ing keranten ing rikalenggahan menika kawula saking Bapak Kasdi saha Ibu kasuwun amasrahaken kang putra kakungipun inggih menika Nak Mas Yuda kanthi pasrahipun Bapak Kasdi saha Ibu menika dipun pasrahaken kanthi pasrah bongkokan ing ateges menika mangke saking Bapak Kasdi sekeluarga dipun pasrahaken kanthi bismillahirrahmanirrahim ing wekdal menika kang putra Mas Yuda kapasrahaken dumateng Bapak Sutrisno linangkung menika dumateng Mbak Manten bilih ing wekdal menika ngenget kang putra Mas Yuda menika anggenipun gebyur wonten ing Baliwisma menika nggih nembe ing wekdal menika. Dados menika Mas Yuda niki estu-estu tasih murni keranten kathah kekiranganipun saking babagan pengalaman anggenipun ngancik wonten ing Baliwisma ing keranten kasuwun saking Bapak Kasdi saha Ibu ing wekdal menika kapasrahaken dumateng Bapak Sutrisno lumeberipun dhateng sedaya lingkungan mriki masyarakat mriki kersaha mangke kasuwun paring panggula wentah dumateng kang putra Nak Mas Yuda mbok bilih mangke anggenipun cumondhok wonten ing dalem mriki menika kirang leres saking babakan punapa kemawon langkung-langkung menika babakan saking kekeluargaan amargi menapa menika menawi nderek kaenget perkawis saking adat Idi Widono menika antawisipun saking dusun Kasren kalian dusun Ngepeh mriki sing jelas menika kathah bentenipun ing keranten mangke anamung mbok bilih kang putra menika cumondhok wonten ing mriki monggo dipun arahaken amreh saenipun nderek-nderek napa ingkang dados adat wonten ing dusun Ngepeh mriki. Ingkang salajengipun bilih kala wau saking panjenenganipun Bapak Kasdi saha Ibu ngaturaken dumateng kawula bilih benjing enjing wantawis jam 11 menika mangke nyuwun kanthi sanget dumateng Bapak Sutrisno saha Ibu kasuwun pinanganten sarimbit menika kasuwun kalarapaken utawi kadolakaken wonten ing dusun Kasren menika mangke panyuwunanipun saking Bapak Kasdi menika kersa kaderekaken nggih menika sedaya penderek saking mriki sak cekapipun mekaten menika panyuwunanipun saking Bapak Kasdi fa insyaallah mangke wonten ing dalem Kasren nggih badhe dipun rupyak-rupyakaken ingkang kados mekaten menika. Pramila wonten ing mriki saking Bapak Kasdi Stuwarga panyuwunanipun mangke wantawis jam 11 mekaten. Ingkang salajengipun bilih saking Bapak Kasdi saha Ibu anggenipun nderekaken marak sowan wonten ing dalem mriki wonten dalemipun Bapak Sutrisno menika panjenenganipun boten piyambakan
menika nggih kadherekaken saking sedaya sanak sederek kadang asepuh menika sedaya menika nderekaken rawuh wonten ing dalem mriki. Pramila niki kawula saderengipun atas nami Bapak Bapak Kasdi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ing keranten ing wekdal menika ingkang nderekaken rawuh wonten ing dalem mriki menika langkung kathah sanget. Nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dados mbok bilih saking sedaya penderek pinanganten saking Kasren niki wonten hal utawi akhwal solah bawa tingkah laku ingkang kirang anuju prana khususipun dhateng lingkungan mriki kawula atas nami saking sedaya penderek nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Lan wonten ing mriki saking Bapak Kasdi sedaya penderek pinanganten ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing keranten rawuhipun wonten ing dalem mriki sampun katampi kanthi gupuh suguh lenggahipun menika ingkang sampun anyekecakaken saking sedaya penderek pinanganten saking Kasren. Ing keranten saking Bapak Kasdi saha Ibu menika mboten saged ambales menapa namung panjenenganipun paring idi barokah dongaipun ngaturaken jazakumullah jazaa katsira. Mugi-mugi sedaya napa ingkang sampun kaaturaken saking sedaya penderek pinanganten saking Kasren menika saged pikantuk piwales saking ngarsa dalem Allah taala ingkang langkung kathah. Para bapak, para pirawuh, pilenggah sami ingkang tansah kinurmatan. Wonten ing mriki kawula minangka sesulehipun saking Bapak Kasdi saha Ibu sekeluarga. Mboten sanes mbok bilih mangke acara wonten ing wedal siang menika mangke sampun pawiwahan saking keluarga Bapak Kasdi sedaya penderek pinanganten menika badhe angersakaken kondur nggih namung kemawon sedaya konduripun saking dalem mriki mangke anamung nyuwun barokah doaipun saking keluarga mriki mugi-mugi kawula sak rombongan mangke anggenipun kondul saking dalem mriki sowang-sowang dumugi dalemipun piyambak-piyambak tansah pinaringana wilujeng kalis nir ing sambikala boten wonten aral satunggal punapa-punapa. Ing keranten nggih hanang memekaten ingkang saged kawula aturaken minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Kasdi saha Ibu sekeluarga wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wallahul muwafiq ila awamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satata kanthi lulus Raharjo atur pangandikan tangkap wacana hangrang pasara panggulawenta kewara manggi para keluarga ingkang dereng foto saged kasambung manggi nedya keparingi mangke nimbali sang pangarsa malik slindrunipun monggo tengara pratandha nimbali sang pangarsa inggih slindrunipun inggih nyurah gandane kang sekar kadung tun kembang menur kang asmu winalana yatan kati kusuma mangambar ora kukusing dupaku
Hamara mega lirmemba bathara Wata kawistara dene repareng para keluarga tragung para keluarga Genya kemarang putu kalian putra temanten kisasih katungkoni Mas Ayu Ari Reza saking leladan caruban rinenggo jawah riwis milo datanami mokal binalang serampat tindak iro Sang Sri Nata Arasa Jengkar Biak ngarasa tangkeping Kawistara kemareng hangalila wata kang kaya mangkono denira kemareng dinandhanan astotan binggang sarikma pinarasa sara lah punika ta pinangka punjering crita
Risang Raja Muda Arisa juga anak Mas Bagus Yudhai Kaas Orori keparengan gading ingkang garawani Mas Ayu Dinda Ani Sutriawan lumarap lon-lon boko elon kaya paran para di dalem kinasi ingin kemarang derek akan tindak lumara piro paraga sakembaran wujud putri Dumas putri Pamikatsi yo kadang Joko paloro-loro wata kang kaya mangono hungiring tindak lumara piro prapteng tumuju mring tepas wangiri nenggo manunggal cancan muadhe nira kemarang lokar busana sang nata kawistara saya tangguh hangalila prapteng tumuju ingkang kaesti katungka kadang-kadang paguyupan sinoman genya kemalados kunjuk sagunging para tamu para kadang mitra brayat agung jroning rasa ing kalenggahan siang manggi Orep linerem kadang-kadang lega swara dene kemareng nderekaken sang nata prapteng tumuju mring tepas pangiri nenggo sinigek nulya ingkang katemben tindak lumarap kaya paran para paraga kunjuk panjenenganipun Mbah Lurah awit kalenggahan ing mangkigungan keparengipun Bapak Sutrisno lumantar jenenganipun ingkang asta pusering adil wonten kademangan ngepeh gandri menika kunjuk panjenenganipun Mbah Lurah ingin kemarin nyalirani atur pambagyo raharja ngrangkep panambi pramila mangke monggo Mbah Lurah Supri keparenga tindak tumuju wonten panggiyawara Pak Tri sekalian monggo kastinggalin derek jumejer hajajari monggo kadherekaken tindak ira Mbah Lurah co yuk yo halo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'du. Hadratul kiram al mukarram para alim, para ulama, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, para kiai, ibu nyai ingkang tansah kula hormati, wabil khusus dumateng Sohibul Bait panjenenganipun Bapak Sutrisno, Ibu Suki keluarga ingkang kula hormati ugi, dumateng kadang besan Bapak Kasdi, Ibu Asri sekeluarga ugi sedaya penderek saking tlatah Dusun Kasren ingkang kula hormati,
dumateng pengantin berdua Mbak Dinda, Mas Yuda yang berbahagia, ugi sedaya Bapak Ibu tamu undangan ingkang rawuh ingkang tansah kula hormati ugi. Nyuwun inggih saderengipun sumangga kita tansah muji syukur wonten sadalem Allah Subhanahu wa taala atas dan rahmat nikmat ing siang punika kita sami saged makempal wonten ing mriki panggenan kanthi keadaan wilujeng boten wonten alan punapa. Ingkang salajengipun selawat ugi salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita sami baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaat pitulunganipun wiwit ing donya ngantos benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang ingkang kula hormati, saderengipun matur sembah nuwun atas wekdal ugi kesempatanipun ingkang sampun dipun paringaken dumateng kula. Ingkang salajengipun ing mriki semantun ugi ingkang sampun dipun aturaken kala wau susule saking Dusun Kasren Bapak Kasdi ugi Ibu Asri, ing mriki Bapak Sutrisno ugi Ibu Suki semantun ugi mboten saged matur piyambak, ing mriki kula dipun suwun mewakili matur. Mbok bilih anggen kawula matur, anggen kawula jumeneng ing mriki samangke wonten kekirangan wonten krentak-krentingipun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ing mriki kula minangka wakil saking Bapak Sutrisno, Ibu Suki sekeluarga sepindah ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lenggah dhumateng sedaya tamu undangan khususipun saking Dusun Kasren. Mbok bilih ing mriki anggenipun nampi rawuh panjenengan sami, anggenipun paring panghormatan dumateng panjenengan sami saking keluarga Bapak Sutrisno sekeluarga wonten kekirangan ing samudayanipun ing bab palenggahan pasugatan ugi unjukan anggenipun paring leladi saking kanca-kanca Karang Taruna wonten kekirangan saestu saking keluarga Bapak Sutrisno nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang salajengipun kala wau Bapak Kasdi ugi Ibu Asri lumantar sesulipun matur salam taklimipun ing mriki kanthi dipun jawab saking keluarga Bapak Sutrisno kanthi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun kala wau lumantar sesulipun ugi hamasrahaken ingkang putra inggih punika Nak Mas Yuda Eka Asrori dipun pasrahaken dumateng keluarga mriki, dumateng lingkungan masyarakat mriki kanthi raos seneng, kanthi raos gembira, kanthi maos bismillahirrahmanirrahim pengantin ugi Nak Mas Yuda dipun tampi kanthi asta kalih kanthi remen fa insyaallah sak mangke dipun gula wentah kanthi sak sae-saenipun lan nyuwun doa restu panjenengan sami khususipun ingkang rawuh mugi-mugi anggenipun gebyur wonten ing bebrayan agung mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang salajengipun kala wau lumantar sesulipun ugi bilih benjang antawis tabuh sedasa pengantin kekalih dipun suwun hanglarapaken wonten ing Dusun Kasren. Insyaallah benjang jam sedasa dipun larapaken kanthi penderek sak cekapipun. Ingkang salajengipun kala wau lumantar sesulipun ugi bilih punaning hadi acara sedaya rombongan penderek saking Dusun Kasren bilih badhe pamit kundur ing mriki saking keluarga Bapak Sutrisno namung saged ndongaaken mugi-mugi kundur panjenengan sami wiwit dalem mriki kanthi dipun paringi selamat wilujeng dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Mbok bilih cekap semanten anggen kawula matur wonten kekirangan pangapunten. Akhiripun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kanthi terang terwatsa pangandikan atur pambagyo raharja hangrangkepan nambi
ingkang katembin kasalirani panjenenganipun Mbah Lurah titi purnaning gati nuwun sewu kagem ngrantu anggenipun Lokar Busana menika wedal kinarya wedharipun bubaan nggih pramila nuwun sewu uba rampe kagem bubaan wujudipun Gendhaga Mulya Gendhaga Kencana daringan kebak syarat sarana pirantinipun monggo Pak Tris mbok bilih wonten menika dipun pendet dipun asta dipun samaptakaken wonten ing sasana kepara kalenggahan siang mangke lekas keparengipun Bapak Sutresna kanugrahan ingkang katampi pindha guju grukan wukir kencana kablepekan seganten madu mila anggenipun kepareng satata ing mangke kepareng ngakuraken hanamung kandhek wonten sak telenging jaja kewala pramila ing kalenggahan siang mangke mbok bilih kepareng mangke badhe gungan kunjuk sesepuh pepunden kinabekten menika panjenenganipun Bapak Harjito utawi Eyang Harjito ing pareng tinanggenah nuwun sewu Eyang Harjito keparenga satata ing mangke tindak lumarap saking palenggahan tumuju wonten ing bali wicara mliginipun wonten ing sasana Panggiyawara saperlu anandukaken keparengipun Bapak Sutrisna sekalian Ibu insyaallah ing kalenggahan siang mangke genya kepareng ngurung kepinetepi darmane ngasepuh jejering Sudarma anggenipun kepareng nyuwun paseksen Bapak Ibu para tamu bilih kasembadan lekasira anggenipun kepareng satata menika kepareng ngluwardi jejering sesepuh insyaallah kanthi sineksenan para pepunden para pinisepuh para brayat agung waragogung insyaallah ing mangke kanthi kaikraraken mugi sukerta ingkang sinandang brayat agung Pak Sutresna sekalian sageta luar ngaten nggih pramila ing mangke monggo Pak Tris kepareng samapta gati anganti wujudipun Gendhaga Mulya Gendhaga Kencana daringan kebak pinangka syarat sarana pirantinipun anggenipun badhe bubaan ing kalenggahan siang mangke monggo kasta wonten ing sasana krida mliginipun wonten ing Panggiyawara kalenggahan siang mangke ugi lekas keparengipun nun sewu menika Bapak Harjito ingkang kepareng tinanggenah monggo kepareng tumuju wonten ing ngrinengga bali pawiyahan monggo kagem nyawisaken kula ganjuripun ca yo tak kei gayan teman pokoke iya no pemerataan kok ya monggo Pak Tris tindak mriki ngasta wujudipun Gendhaga Mulya Gendhaga Kencana iya
Alhamdulillah samapta gati uga rambe kagem syarat sarana piranti bubaan monggo yang arcita wedal dalem aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'ud. Hadratal kurama wal fudhala wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, masyayikh fi aina makanu wonten ing menika majelis ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala ingkang kula hormati dumateng sahibul bait tasabil hajah panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu ingkang kula hormati dumateng para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu kinurmatan dumateng khususon penderek temanten kakung saking tlatah Kasren Babatan kakung Mewah Putri ingkang kula hormati dumateng kadang pisan panjenenganipun Bapak Kasdi sekalian Ibu ingkang kula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Supriyanto sekalian Ibu Kades Desa Gandri ingkang kula hormati dumateng para undangan kakung Mewah Putri ingkang sami pinarak lenggah wonten ing menika majelis insyaallah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala ingkang kula hormati dumateng panjenenganipun Bapak MC matur sanget nuwun atas wekdalipun saderengipun kawula menapa ingkang dados kajiban kawula kita selanggaraaken utawi kita tindakaken monggo langkung rumiyin kita ajak sareng-sareng nunjukaken raos puja saha puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kersa paring pinten-pinten nikmat barokah hidayah maunahipun dumateng kita sami sehingga wonten ingkang lenggahan siang menika kula lan panjenengan sedaya tinagdir kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos nggih menika ana tepi utawa nderek-nderek caos pakurmatan anggenipun dhaupaken ingkang putra putri panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu ingkang putri Mbak Dinda pikantuk Mas Yuda wonten ingkang lenggan siang menika mugi-mugi kanthi kantuk berkah sababiyahipun pandonga panjenengan sedaya ingkang sami rawuh hadir wonten ing menika majelis estu Allah Subhanahu wa taala maringono temanten sekalian dados keluarga ingkang bahagia zahiran wa batinan dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun para pininggah sedaya kakung Mewah Putri ingkang dipun rahmati kalian Allah Subhanahu wa taala kawula saderengipun nyuwun pangapunten ingkang kathah-kathahipun saageng-agengipun kranten menapa menawi kula nggiyaraken upacara ngeten iki insyaallah kirang pas utawi kirang pantes dereng pantes nggih menggah jenengan kranten menapa seusia kula niki tesih kathah utawi langkung kathah ingkang sampun sepuh tinimbang kawula milane mangke mbok bilih anggen kita utawa kawula nggiyaraken upacara ngeten niki kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun dumateng panjenengan sedaya kranten upacara ngeten iki anamung miderek tradisi adat Jawi ngeten nggih Pak nggih miderek menapa adat Jawi utawi tradisi adat Jawi kados dene upacara ngeten iki pramila saderengipun nggih saderengipun saklebetipun manah panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu saderengipun nglampahi amiwaha ingkang putri menika kelampahan wonten ing wekdal menika saderengipun menika kagungan saklebetipun manah kagungan niat utawi pangunek-unek bilih sakwanci-wanci ingkang putri menika pikantuk jodoh niki insyaallah badhe ngluwari
menapa ingkang dados niat utawi pangunek-unekipun panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu wonten ing wekdal menika. Berhubung wonten ing wekdal menika sampun kelampahan amiwaha ingkang putra putri Mbak Dinda nggih. Menika kranten niki syukur tanda syukuripun dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala menapa anggenipun syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kranten ingkang putri wekdal menika sampun kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos dipun panggihaken jodoh. Niki kan syukur dhateng ngersanipun Allah. Nih, kranten menapa jodoh niku sing manggihne nggih madoske niki hakikate niku Allah Subhanahu wa taala. Nggih, pramila niki wonten ing wekdal menika syukur dhateng ngersanipun Allah ingkang putri menika sampun dipun panggihaken jodoh kalian Allah Subhanahu wa taala Mbak Dinda kalian Mas Yuda. Pramila wonten ing wekdal menika Bapak Sutrisno sekalian Ibu anamung netepi darmaning asepuh inggih menika amiwaha ingkang putri Mbak Dinda pikantuk Mas Yuda wonten ing wekdal menika. Lah selajengipun niki singkat kemawon nggih. Kranten mengingat jamipun nggih sampun jam 12 langkung insyaallah ampun wekdalipun salat zuhur. Mengke niki kula badhe nyuwun ngertos nyuwun kawigatosan dumateng panjenengan sedaya mbok bilih wonten ing wekdal menika kula badhe nyuwun pirsa panjenengan sedaya kakung mewah putri para pinisepuh para sesepuh ingkang sami pinarak lenggah wonten ing menika majelis. Wekdal menika panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu sampun nglampahi amiwaha ingkang putri ing mantu pertama menika nyuwun pirsa panjenengan sedaya menika dipun wastani mantu menapa Pak? Mantu menapa Pak? Bu? Mantu Bu? Mantu mbubak. Alhamdulillahirabbil alamin. Menika sampun luar nggih, sampun luar panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu anggenipun nglampahi mantu mbubak wonten ing wekdal menika dinten Senin Pahing Surya kaping 9. Kaping 9 menika sampun paseksen panjenenganipun Bapak Lurah sekalian Ibu utaminipun kades disanggandri lan para pinisepuh saha sesepuh para pinarak enggah wonten ing menika majelis bilih panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu menika sampun luar nglampahi mantu mbubak. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih mugi-mugi panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu sasampunipun nglampahi mantu mbubak mugi-mugi kemawon anggenipun anggula wentah ingkang putra kekalih nembe kemawon dipun wisuda kalian para pinisepuh para sesepuh wonten ing menika majelis estu
dadosa keluarga ingkang tansah guyub rukun ayem tentrem pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, dipun paringono rezeki ingkang halal barokah, dipun paringono ngumur ingkang kebak barokah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, khususon Bapak Sutrisno sekeluarga, khususon malih dhateng temanten sekalian sumrambahipun kula njenengan sedaya dipun paringono panjang yuswa ingkang kebak barokah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, katebihaken sekathahipun balak musibah wabah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila wonten ing menika wekdal monggo kita barokah donga, mugi-mugi anggenipun nglampahi mantu bubak panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian ibu menika estu dipun paringon luar kalian Allah Subhanahu wa taala, dipun paringono keberkahan ing samudayanipun, dipun paringono kawilujengan ing samudayanipun. Amin Allahumma amin. Limardhatillahi wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdana hamidina hamdan syakirina hamdan na'imin hamdan yafi ni'amahu wa yugafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimil sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu tunjina bi jamil ahwali wal afat wa taqdi lana bi jamil hajat wa tutahhiruna bi jamil sayiat wa tarfa'una bi 'indaka ladarajat wa tuballighuna bi aqsal ghayati min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu tanfa'una bi asihra wal a'da'a wa tusallimuna biha min jamil amradi wal ghala'i wal bala'i wa anani wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka wa qina adzabannar wa yarisuni wa yarisu min ali yaqub jalhu rabbi radiya. Rabbana hab lana minas sholihin. Rabbana hab lana minas sholihin. Rabbana hab lana minas sholihin. Allah barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma bil khair. Barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma bil khair. Barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma bil khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Alhamdulillahirabbil Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Mbok bilih anggen kawula matur wonten saha panjenengan sedaya wonten kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi tondo bukti nek jenengan sampun nglampahi mati. Alhamdulillah maturi sembah nuwun menika kadur Bapak Harajito anggenipun nandukaken keparengipun Bapak Sutrisno sekalian. Hinggal gani siang mangke kasembatan anggenipun mantu bubak insyaallah menika sukertanipun Pak Tris sekalian menika sageta ical sukertane kantun nemahi bagas warasipun insyaallah dipun paringi tatak tutuk anggenipun momong para putra wayahipun. Ugi matur sembah nuwun Mbah Harjito anggenipun paring barokah doa mugi Gusti ngijabahi. Titi purnaning kati kawis tara monggo yuk kendange dangdut tabrake monggo manut
kae nggo nderekke di Ari Risa. Wis to los. Heeh, lagune manut kono aku sing penting Ari joget kok kono. Lho. Iya terus yo. Wasai, ayo. Hello. Ayo. Masuk deh. Hello. Iya, kono nak golek kesempatan to, lak tenan to. Kaya enak-enak dipangan. Mangga. Cedetan saloi. Wasih. Eyo. Terima kasih, matur sembah nuwun. Jan alhamdulillah. Nduk. Duh. Alhamdulillah sehat ya, Nduk? Alhamdulillah. Piye? Tenan to. Piye, Mas? Mbok eling. Ndi mau nggih? Dalah. Dalah. Alon aja yak-yakan kok ya. Wer nyedaki sapa to jane? Aku ya pengen pacaran kaya Mas iki. Wah, pengen ngono kuwi. Ayo. Ayo yen pengen ya engko yen kondur kok tak Aku golekno ya. para kowe pengen ngono, pengen sing legan apa sing wis duda? Aku loro-lorone, Mas. Legan gelem. Legan gelem. Duda gelem. Duda gelem sak pethuke, Mas. Iki nek duda umure 78. Oh, gelem, Mas. Tenan? Tenan saestu. Kowe gelem? Sing pundi, Mas? Iki sandinge iki lho, sandinge sing anu sinden iki lho. Iki to. Heeh. Lah, iki duda iki, duda. Iki duda, Mas. Heeh. Oh, iki cara anu wedhus anu, Mas. Kok aja mbok padane wedhus. Loh, lah cik cilik tapi wis jenggote dawa. Loh. Ora kapik endus Jawa. Aja kaya ngono kok ya. Dus sing metu susune kapo, Mas? Lah, etawa. Etawa. Etawa ya kurang gedhe kok ya. Etawa ki glegere kowe entuk. Masa? Iya no. Oh, iya. Umpama dipure susune iki cara kowe ki akeh. Tenan to, Mas? Lho, tenan. Lho, tenan to.
Lho kok malah ditutuki kok ya wong Lah edan. kosong gawe sini. Tak jajal nggonmu apa piye? Wong edan ya ora kaya. Oke, Dik Ari. Alhamdulillah nggih Kang Mas. Kalenggan siang niki sowan wonten ngepeh. Ngepeh. Ngepeh kademangan Gandri Pangkur Ngawi. Ngawi. Dereke Cancan Cancan Muah. Nunggoni panjenengane Pak Sutrisno sekalian Ibu. Putrane Nduk Dinda temu judune. Alhamdulillah. Temu jatuh keramane panjenengane Alhamdulillah. Bagus Yuda. Made in Semoga- dari Kasren Babatan. Cik klebu wilayah Pangkur. Anu sini aja nggih Mas, Ngawi juga nggih. Oke, Pangkur padha Pangkur mung liya desa. Diucapkan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah yan warohmah. Amin, amin, amin. Juga sineng kuyung lego Lego swara. Oh. Sone sinten iki Mas? Madonna. Hujan mendeling Mas ya. Kuwi jaman aku sik ajar biyen iki kerep pethuk karo mbokane sing ndi iki wonge lhuwemu tau tak terne mulih. Mbok Madonna. Heeh. Critane iki padha pethuke ning Gentong Paron, rawani mulih aku kon barengi. Iya. Mas, sinden telu ki kok iso beda umur ya Mas? Lho, panah ya ngono, sing paling pinggir tengen Paling tuwek dhewe. paling tuwek dhewe iki sing ngono. Iki sedengan kaya Sedengan. aku. Nah. Iki perawan nek iki. Wotel jelas. Perawan to yu? Masa kowe ngingeti aku perawan? Perawan. Lah berarti katarakmu. Lah, tenan to, tenan to, tenan to. Lah, Delok ki nek kok ngarep ya Mas ya. Heeh. Nek aku ndelengi jenengan kiwa napa tangan? Non? Nek kula ndelengi jenengan kiwa napa Niki to. tangan? Nggih. Tengen. Tengen. Lah nek aku madhep rene, Ya kuwi ning ngarepe. tengene sing ndi? Tengene sing ndi? Tengene ya? Heeh. Ya sing kulon. Tengene buke sing ndi? Tengene buke ya? Heeh. Ya Renek nomornya. kuwi mau panjak sing panjak umur 78 mau lho. Alah kowe gaene dek mben ning kono ae. Lah nyegati aku ning kewadungan iki sampean ta? Kayak dudu kuwi. Mosok Kayak adike goblok. kayak yo cilik ngono kuwi no. Kayak adike. Lah tak senggol ngene bringose tuantul ngono Mas. Arek nyenggol kene tak tutuk gundulmu engko kok ya. Sebelumnya saya ucapkan selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho miter tenan, miter tenan. Lah dagangan lho Mas. Oh, dagangan toh? Wajib dijual belikan. Oh, Sapa ngerti Pak? Sapa ngerti untuk judul neng kene. Oh. Niki piantun pundi Bu, Pak? Kasren. Niki dia kasren Mas niki. Lho lah jenengan kok angsal erok-erok. Lah anu estrine pundi? Oh teng mriku to. Oh mboten napa-napa. Ora Aku resiko. ki malah ngerti nek enek bojone ora. Malah ora apa-apa ngerti. Salaman rin maru. Iya, lah 12. Lho ben to Mas paling kok bengi ora oleh jatah ngono. Ya ora kok ngerti aslimu kok. Umpama godho model piye ibuke iki wis ora bakal kengguh. Ngoten, Mas. Mergo ngerti aslimu. Alah. Mas jajar aku len aku Mas. Alah ora apa-apa nek bojomu ora mboten apa-apa. Monggo sampean rangkul pun to. Ibarat mbayangne sampean ngrangkul tugu niku lho. Kok ngrangkul tubuh? Ngrangkul buta Mas. Buta ki ra ngemplok, tapi apa ngemplok? Iya. Anu aku wedi Mas. Lah nyapa? Ora wedi karo maruko ora. Lah nyapa? Anake wis erok-erok tinggu anak. Lah mak peluk ngono kaya. Nyapa? Sik. Adane mau prosoku wis bar lho Mas. Oh, titen ana wae Mas. Sing nipu unggahno. Heeh. Unggahno. Wis, unggahno. Wis, rasa wedi. Bocah kene. Unggahno cah loro kuwi. Wis, entekno. Wis, salahe. Iki lho. Manjak le. Manjak. Sitoke ndelik ning gurine. Iki lho, gurine sidan iki lho. Bocah ndikil iki lho. Lah iki. Aja Mas nek kuwi medeni Mas. Lah nyapa? Penak kengke cilik Mas. Wong edan. Heeh. Yo Mas. Nyapa? Mbak iki padha edoke kok nang susu Mas. Masa? Heeh, demek bisa demek nggonku. Masa? Nek demek, Bu. Oh. Yo. Ya ampun. Mas,
Nyapa? Demeki lho, Mas. Mosok. Alah, panjake pengen demek apa ora? Anu, aku nek pengen didemek ngono iku ora sing kono, Mas. Lah sing ndi? Ya sing liyane. Ya wong edan. Wong wis barang bongkoe kok. Padha rondone iki ya kudu aku. Oh, wis saiki rondo to? Iki ya rondo, Mas. Wong edan ya ora kok ya. Jenengan rondo lho, Bu. Ora. Bojone ra ning omah kok. Oh, rondo musiman. Berarti rondo musiman ngene iki lho, Mas. Wong edan. Lah nek rendengan iki gak enek ta, Mas? Iya. Sawakan nek rendengan. Rendengan. Walian. Walian. Tiga. 3. Lah yo, aku sing tipe walian. Mas. Kowe sing tipe walian. Heeh. Engko wayah udan ngene iki. Heeh. Kowe diwalik. Lho, ora kok diwalik gitu. Ayo, ndang gencelang-gencelang monggo. Heeh. Rene sayang. Ayo. Nih ya. Iya. Jan seger-seger kaya aku kabeh iki. Heeh. Ha nek kowe iki seger ning segerdu kae kok. Yo ben Mas iki tengere diopeni bojone wong. Ya, ora apa-apa. Ora ya. apa-apa. Ya. Lho, Foto. Ndi sing sitok kan? Foto. Oh, foto. Foto. Hmm. Heeh. Sik, madhep rana le syuting di sana. Ya. Nah, iki sing tiga mau, Mas. Oh, sing 3. Nah, iki tiga sing ki rendeng rene ndeng. Nah, tiga karo rendeng ini ki yo beda, Mas. Beda ya, kulitan beda. Kulitane Dedeke ya beda. Heeh. Heeh. Jenengmu sapa, Le? Ewin. Oh, Ewin. Ewin, heeh. Sapa, Le? Emil. Emil. Oh, jenenge jan gaul cah saiki. Namanya Heeh. Di Emil. Jenenge Di Emil. Ya, sijine Antene aku dijenengi mbokku Tomo, Mas. sapa? Aku Kowe? heeh. Masa jenengmu Tomo? Tomo. Lho, lah jelukanmu kok Ari? Lho, jeneng viral kok. Wo, dadi jenenge lengkapmu Ari Sutomo to? Ari Sutomo. Wo. Wah, terkenale kok Ari Reza. Ya ben ta? Heeh. Wo. Sik. Aku seneng sing rendeng, Mas. Lah nyapa? Mergo jemek. Lho, Rene Le. ora sawedi le, ora sawedi. Jenengmu sapa, Le? Wildan. Oh, Wildan. Wildan. Mas Emil karo Wildan. Gimana Mas Emil sama Wildan mau joget? Joget bareng apa joget dhewe-dhewe? Jogete bareng apa dhewe? Hah? Apa ngreok? Enak men we mantuk kok iso. Lho. Ya mantuk ning syarate kudu joget. Tapi syaratnya joget. Nek gak joget ngreok. Heeh. Lah nek gak joget ngambung pari. Ngono, Mas. Ya no. Gratis. Gratis. Ya karek. Oh, tak kekno yuku kuwi enekno. Wong edan. Yuk, yo lagune apa le? Lagu apa, Le? Nah, lagune apa, Nduk? Yo lagune apa, Dok? Senenganmu dangdut boleh. Boleh. Bisa? Heeh. Yo. Heeh, seneng apa? Yo lagu apa? Yo, dang, saset. Heeh. Monggo. Mas Manten mungkin ada pemilihan lagu? Ada permintaan Request? lagu? Mas Yuda, Mas Yuda? Heeh, ya. Apa, Mas? Sik. Ngikut aja. Ngikut aja. Oh, Ah. ngikut aja dikasih koplo ya. Oke, koplone apa, Bro? Perawan singetan dewi. Wah. Iya, Dikasih terbaru. apa kuwi? Mbuh. Wong edan iki kok ya. Wis manut, Nduk. Madep rono kabeh. Heeh. Syuting di sana. Siap. Video di sana, foto juga di sana. Yo, lego suara Can make up. Ayo dong. Sawer. Ayo yo. Asik. Sing joget sawerane oke. Yo. Asik.
jogete jane Sing entuk. iki aku mergo ndelok jogetane penak ya. Penak. Kayak luwih rancak. Wih, Sing luwih rancak. luwih rancak apa kuwi? Terbaru sayang. Oke. Dangdut Apa? sembarang ya. Penting koplone rancak. Sing tenan. Pokoke tempone rada cepet, tempone rada cepet. Dene ya. Ya. Nduk. Ning ngarepe Mbak Manten Mas Manten. Spesial. Kamu yang spesial kok ditambahi. Iya. Asik. Goyang-goyang. Pokoknya asli yo. Sukses. Duk, kowe jogetmu pinter selamat ya. Selamat. Boleh Duk. tambahan 5.000. Kok 5.000 to? Lah sak obahan 5.000 kok. Sawerane kaya 5.000-an to. Lah pira? Sak jogetan iki meng 70. 70. Jari sing nggawa kowe duwite. Cek tekok buke tekok. Lho, wis dititipne kowe kok. Tekok buke. Sing genah aja Dah. gatene MC ne. Heeh, matur ning Pak Tris e. Matur ning Pak Tris. Pak Tris niki genahe pripun? Lenggah. Nah, lenggah. Niki genahe pripun? Pak genahe pripun iki mangke 50 napa 75. Nah, wis perkara le maringi engko gak Kok apa-apa. mriku? Wo ning jero. Ora iso. Ora iso. Mundute kula nggih saged mundut. Kok kleru. Wah. Bejamu, Nduk. Sarate napa, Pak? Sing anyar. Oh, 2.000, Mas. 2.000. Mosok? Wah, tenane, Karo Bro. buke anu sing abang kuwi lho. Sing abang. Wah, Nah, eleleh sing gambare apik. 50.000. Iya. Sarate napa, Pak, Bu? Sarate Sarate napa? kudu joget. Joget apa jakrong gadong? Joget. Joget. Oh, joget. Joget. Jogete nang kene ben roh pake. Nah. Balene yo gedange ki, Mang. Gendange, Mas. Yuk, heeh. Asik, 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 asik. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Wong edan. Mas, iki sik perlu belajar ngongkek. Za. Kancamu ki ra iso joget? Ayo, enek sing pengen njaluk tambahan ora? Anu, Oke, wis Dek. iso, Duk. 50.000 ra gelem. Heh, Pengko nganggur. Bukane ra gelem. Heeh. Dek iki kelemon repot. Loh. Malah penak kok. Penak apa? Dek saiki, Dik. Jare, Nduk, saiki, Nduk, saiki, Nduk. Wis to, selawe saiki. Satu. Moh yo Mas satu. Moh. Dadi gak joget. Gak joget yakin? Oh, yakin? Nah, Dil. wakile Oh. Kiai. Saiki ning ngarepe Mbak Manten Mas Manten. Iya. Ini menawa kok yo oleh tambahan. Kok edan. Lah diurutne ta, Mas? Oh, Pak Tris sampun. Ayo Pak Tris, ndang diutangi kono genahe. Saiki kentan ning ngarepe Mas Manten Mbak Manten. Kok edan. Sego Yuk, suara. gendang sego Ayo. suara. Ayo. Mantep rana. Pasti dukung. Sampai bawah. Hop. Pedan. Matur. Matur yang Mas Yuda. Tambahan kok. Mas Yuda, Mbak Dinda. Loh, Loh, ketemu tenan. neh.
kandhane kok. Kandhani. Genten sisih kono. Hei! Malah bakal dremes. Mas, nek sungkem karo pamitan iki nggih urut saking. Oh, urut ya. Mantene terus Bapak Neng. Ibu besan. Duh. Nah, mriko Matur wae. Anu matur ning Pak Kasdi. Kula lega. Pak Kasdi kula pun kuwesel. Ayo, matur Pak Kasdi. Wah, cair. Cair nek. Iya. Salim matur suwun Pak Kasdi. Ayo. Nah, sik lungguh aja ake-ake. Matur ngono sik, Matur. salaman karo Pak. Nah. Pak, kula kan sampun. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Cucuke pun uwangen iki lambene dereng. Rene. Piye, Mas? Kok tak paringi. Oh, diparingi karo Pak. Jubut nek kok ya. Oh, sayangku tenan ngene iki. Tak upahi Mas yo an ngene iki. Alah. Minggir. Alah. Wong edan. Alah. Bati. Bati yo. Kuwi tenan pura. Tenan. Ku mbleto. Iki mantene kan wis wakil iki kok menapa Pak Tris Muncalinen. Wong edan. Kere iki kok. Iki enek tambahan ini ora. Tambahan apa? Tambahan Iki, apa? karo keluarga dari mana? Dari Mas Yuda. Oh. Selak udan. Oke. Selak Rene, udan. Halo. Tambahin neh. Tambahan karo Neng. keluarga Mas Yuda karo Pak Tris urung. Wes ngono lho. Oh, ngene. Oh, iya. Joget. Hei, sing nampani kok kowe? Ayo joget to ngene tok. Perane musik ora apa-apa. Sampai bawah. Oh ngedan. Sing telu ki joget ora? Joget ora? Tenan? Yakin? Ikhlas? Ikhlas? Gak pengen duit? 50.000 lho. Gak pengen? Yakin? Pak Tris, sampun apa dereng? Sampun. Sampun apa dereng? Dereng. Kantun. Pripun Pak, gendengin apa Pak? Ala-ala padune njaluk tambah kaya. Yo ora, kita kok sik kok. Nggih. Hmm. Gendengin apa Pak? Dia adalah ra apa to? Dangdut apa Gong? Nah, tenan to ra apa to? Oh, jan matur sampeyan ya Pak. Jan Jan. Pak Tris ki keloman. Lomo piye to lho? Awan iki diniati le sedekah ki ra baen-baen kok ya. Berkah barokah keluarga Amin. Pak Tris. Amin. Mempelai berdua Bapak Ibu Besan dari Amin. Kasren. Heeh. Keluarga dari Kasren. Matur sembah nuwun. Oke. Sing telu boleh kembali, sing siji kari. Iya. Karo pamitan ya Mas. Oke. DKI Apa? reokan. Weh, yo Panaraga, Bro. Dalmu titipno. Iya. Mbak manten. Mbak manten. Mbak. Yuk karo pamit. Hoi. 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 Wes kondur. Nah, terima kasih matur suwun, alhamdulillah. Pak Tris sekalian monggo tindak wonten kori kedaton ngajeng. Rama busan wonten ruang ganti mawon nggih. Untuk teman-teman cukup di sini, mungkin keluarga atau rekan-rekan yang belum foto disambung untuk foto. Mboten langkung wonten kalengan siang manggi dalam aturaken wilujeng siang sugeng tindak sugeng kundur billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunduring para tamu saking lega swara nyumanggaaken.